Mas. Ayo guys. Mas No mana Mas No? Gede palingan mendunge udan kalau sono atine wong sing kasih setya janji saprene tansah kelingan ademe gunung Merapi Purba melu krungu swaramu ademe gunung Merapi Purba sing neng Langgang Wonosari Yogyakarta. Kapan tak enteni sarandane Merapi Purba melu krungu swaramu ngomongke apa ademe gunung Merapi Purba sing ing Langgang Wonosari